ora bakal aku urip sengsara yen aku bisa blengket bumi banyu biru. Kamu kau banyu biru ka darbe Haryo Saloka. Lamun kerep bisa nyingkirke Haryo Saloka Semoro. Kelakon yen to ora mawas gamblen mangan lho mripat peteng wis ora itu. Iki dudu perkaramu, Bek. Kowe aja melu celeng boloten. Luputku apa? Padha-padha putus soro yen aku ngalap. Pengen blengket bumi mardikan banyu biru. Kowe wis dadi hak. Mula sapa wae sapa aku ora mawas. Ning papan kene sing dadi watu sandunganku tak singkirake. Sariti, aku ora kepinyang kuwi perkaramu. Wae aku ngelingke marang pakatimu. Keluar saka paugraning kautaman. Kowe negakake sedulurmu Saloka kowe ngrebut merdikan banyu biru. Bisa kelakon waton bisa nyingkirake karepet Joko. Aja luputke aku, Bek. Sariti, Ojo mengadu atas palu. Uleteng kulit. Ayo. Tak takar warak kapisan. Iya. jalanan aku kuwi nyelametke karo kowe Haryo Saloka. Nyelametke aku? Iya. Apa perkara? Perkarane sedulurmu dhewe sing arep nilangake karo kowe. Nilangake aku. Sawong Sariti ngalep marang patimu Haryo Saloka. Ngalep marang patiku. Syadi Sariti. Kakang Saloka. Apa bener sih kakang karepet mangkon? Kakang. Sok gelogok banyu kendi. Yo. Ora ndak silai. Aku pengen ngalap patine sampean, Kang. Ngalap patiku? Heeh. Mergo apa? Aku pengen blengket bumi mardikan banyu biru saka tanganmu, Kang. Mula tak jaluk kanthi banget. Sampean iki sedulur. Mumpung durung dadekke bentak sirah sampean anakku, ulungke, Kang. Bumi banyu biru. Ulungke yo, Kang. Apa wis mamak mripat? Aku iki sapa, hei? Yo Saloka Saloka wis sedulur. Kuwi merdikan banyu biru. Aku Apa kesane karo kowe. Rono bondo lan donya. Malah kaporo wis negake marang patiku. Sedulurku dhewe dadi sari. Cukup. Cukup Kakang Saloka. Iya Syadi Sari. Ning kene wis ora ana dulur lan sedulur. Sing ana musuh. Mbokku kuwi bumi banyu biru. Tau-tauane ora ana liya nyawamu, Kakang. Syadi Sari. Ya wis cetok. Yen kowe arep rebut, angin ora bakal. Oh, kaya ngono. Bagus. Banyu biru tak kukui kanthi sak lembar. Tak repot. Ya wis. Ayo. Aku ngelingke kowe. Mamak mripatmu. Wis jajanan. Coro cilik, kowe aja tukar padu karo dulurmu dhewe. Ayo do mulya, do bali, mari jenengan maju ke terus. Uga
Sira jadi kau. Ayo. Tangan Sumi. Kandhani ora adil. Malah sariti ta. Pendekar Gunung Cermai. Maesro Jenar musuh. Jenar. Kebenaran ku itu mengkoy papan nanti. Rumang samar malego atiku aku ketemu karo kowe Jenar. Mergo apa? Laraning atiku oke gulungan sakti yo gulungan ireng. Entah do mati mergo saka tangan. Ugel kali. Monggari kali kising urip yo setan gunung jadi Mula sisan gawe. kaum Sekti golongan ireng padha entek ludes kari kowe. Aku mati kowe. ayo hebat kowe kebakti kebakti Sosro Birowo. Aneh. Lagi ya. Setan. Ana apa meneh? Tukaran karo bojomu neh. Boten. Lanjur Kirangipun menapa? Sedaya kaum sekti golongan ireng pejah saking tanganku. lanjut Mungkin kali iki pendekar Gunung Cermai. Boten tumomok utamane Sosro Birowo. gonmu patrap Aji Sosro Birowo situ pangestu. Amin. Selawase kula menika mboten nate klentu. Wingi-wingi ora kleru ning iki mau kleru. Mergo saka nepsumu dadi ora bisa nguasani anggonmu patrap Sosro Birowo. Klentunipun mangken pun. Ayo. Ayo. Ngene. Separo. Tangan gayuh ngantar reksa. Sikil tengen dijujung, dengkul ditekuk. Maju. Patrap Sosro Birowo. Dia. Ngono. Yo ora rampung. Maido niku gampang kula wau nggih ngoten. Jebul mong semono tenan. Sawangan. Wedi Sawangan. Bumi kae ngawe-awe kepengin nyepit kowe. Gede sumbanmu tenan. Nek jebul kowe ora ana apa-apa. Ayo, ora mung cukup kowe. Yen bisa. Putrahmu. Aku musuhmu. Aku musuhmu. 10 Gandane oleh terjane napa? kira batang nek gandane kok batang. Unuke jebrot. Gandane basis. Jalane penyakit napa? Iki penyakit kisah tunggal.
ngene. Loh, penyakit mung kari siji. Pripun? Yo kari iki. Iki wis ora ono. Lah iya. Iki mbarno wae dulure ning kene yo akeh. Darne wae. Terus perkarane genten mau. Tole sawung saiki. Iya. Bendaramu Sariti lagi bubuk. Mengko yen wis tangi, ya to mesti atus. Goleke banyu timbake nyambut. Timbake nyambut. Kakak tinggal Di nembe iki mau. iya iya. Manah kula rumaos mar Inggih, pinanggilan anak. inggih. Namun kenging menapa kok tetap kita dateng anak kepunaan kula. Nuwun sewu nggih. Dawahipun kodrat mila kados menika. Gegetung menika napa lumrah jeneng tiyang kelangan medhine gedung. Ning sampun kantos kelajeng-lajeng ngatenipun raos. Banten tulis Sariti Inggih. Radinaka. Inggih, inggih. Namun menapa dateng Sariti? Inggih. Menika mboten benten anggen boten dateng anakku mulih hari. Ning ra Semono gua. Semene kangen tenanan. Seneng bojo ya iki wae kangen kan. Kakang Gajah Soro, Abdi lebuse. kula menika njenengi lan kula kiremen sari. Pilih panjenengan sak menika sampun mangsa wonten Banyu Biru. Kula menika mboten saged gambaraken bingahing manah kula kakang kanthi wilujeng nggih to. Iya. Kita ngaku papaning panggungan. Oleh papan kono kita angin berkos nanging kanyatan aku selang Inci kakang. Kakang Gajah Soro. ono Keluarga dari Banyu Biru menika sami lempak. Nanda kasil boten wonten setunggal nggih kakang. sopo ya. Anak kula Oh, Sampun sari iki kakang anak dhewe. Ada tenek kaya lempak. Ora ya sari to. Lah nggih ya sing gede pangapura ati lemusuri. kakang. Rene lagi wae aku teko ana banyu. Mula ingkang luwih para panjenengane Kakang Ageng Tani. Oh, kakang kan Oh, niku marang kakang. Oh, nggih. Nggih kakang nuwun sewu nggih. Iya, iya. Kakang Kanigoro. Aku tunggal lho. Kakang nuwun sewu nggih kakang. nggih, nggih. Pripun? Kula menika sampun lampah.
Nggih. Wonten Indra Pradan. Nggih. Kula menika ndang kepengin ketemu kalih anak kula nggih Sawang Sariti. Kula niku pun ngempet enten nek 3 taun iki. Nggih. Kula kangen kula niku mboten. 3 tahun niku mboten nate wangsul to? Lah nggih. Oh. Lah kula Nggih. lajeng dipun nyanyiraken wonten ing Indra Pradan tak pundi. Lampui to, Kak. Nggih. Niki anak kula wonten pundi Kakang niku? Si Tole Sariti. Nggih. Nuwun sewu. Wong kula niku nek kalih Satri nek boten Sariti yen kalih kula boten purun cedhak. Lah niki Jadi Tole Saloko nggih cedhak kalih kula. Enten sing langkung kecedhak timbang kula. sinten to Kakang? Lah niki to. Si Adi Adi. Maiso Jenar niku sing bendina cedhak kalau. Saestu niku. Nggih. Oh, nggih. Wis to. Tak ngeperso nggih Kakang. Nggih, nggih, nggih. Di Inggih. Maiso Jenar. Kula mbayar. Jenengan mesakne karo kula nggih. Kula niku pun suwe banget mboten ketemu kalih anak kula. Niki kangen kula niku kok pripun mboten nggih? Wah suwe banget. Di kula njaluk kula nggih. Di. Pangapunten Mbak Iwan. Nggih. Injih para winasis menika inggih nate kondo. Nggih. Di. Menawi kanan jagat menika mboten badhe langkung. Lah inggih Nggih leres nggih. sedaya ingkang dipun dadeni panurunga inggih badhe risak, inggih badhe cangkrak ngaten to. Leres. Pramila Pripun Di? inggih pangapunten. Kita kok rada sedih ngoten lho. Boten Kenapa Di? dipun tatak Gendang. Anak kula niki lho Di. nyuwun Kula pangapunten. pengen ngerti. Monggo. Pripun Di? Luruk menika panjenengan buka. Oh, ngoten Di. Nggih. Nek kamu ketemu kali anak kula nggih Di. Injih. Anu, nuwun sewu dhewe. Niki layon dipun petarian mawon. Endok Biduri. Cedhak karo bilek dia. Dijagani yang Saya
tambah setunggal. Anak kula gendok widuri kersanipun ngancani tulis salah kalih dheweke. Karo kowe nyi Kancanono. Kula saged khusus pun Adi Sari meninggal nak. Karo kowe yo. Terakhir